Sepuntene ra dirandat Mas Yuda tasih teng wingking. Wow. Mobile pecah ndase terus Bane. nggih bane pecah. Lah niku kula randat anu teng Demak. Oh, acara apa ning Demak? Banjir. Kue melu menjadi tim SAR menolong para korban ngono nggih. Mboten niku teng Demak banjir sak gulu. Dados ra dirandat sak gulu pitik. Dadi wasem ya. ngoten nggih. Tak kira ana sak gulu wong juli sak gulu pitik. Nggih mboten jenengan pun ket wau jenengan teng mriki. Ket Padang mau no rumasamu. Kowe malah nakoni aku. Aku rene iki berbagai halangan dan rintangan tetep saya tempuh. Ning tengah dalanmu yo mobilku nabrak wit ning tengah dalan supirku panik. Wah, Pak Dalang niki tengah wit enten tengah dalan ning wit tabrak wae selak-telat tau ngono. Konsumen nyambut gawe kerja kok. Kok sampean kok iso ngono ya bosok no mobil. Wis ora nyatene tekan kene wis slamet. Lah kok saged lha wit ora gedhe. Wit bayem cilik kan. Wit bayem. Iki jane dagelane sapa to iki aku ngono sisi karo melo. Dadi bangsa gulu-gulu pitik kan ya wit bayem iki imbangane gulu pitik wit bayem. Mboten niki teng daleme Bapak Surono. Surono sapa? Sukono. Oh alah Sungkono to. Sukono. Sukono napa Sungkono? Sukono. Sukono. Wae. Mboten usah jenengan kei spasi lho, spasi elek lho. Mosok? Lah kok Sukono niku nek ngawur jenengan mboten angsal ngoten.